Dadangin. Ini kene-kene tono ya. Gumino kelumura. Ana ganggang iki, Jan. Aduh, mangan cilik. Nanti ya bro, wak ereng ketok. Alah, betutu asem. Ente betutu. Aisyah ya. Iya toh bro. Apik lho. Kayak gede banget toh. Mantap sekali. Makanya kok orang berat-berat. Oh, gelangan. Ono guru sing apik ndi? Hah? Lah ning ndi kowe sang iki? Badhe aku ping pindho boncos no. Orang mudeng aku gak deh, ternyata. Ya. Aduh, luput. Keneng. Apa ini? Kok ending-ending ya? Betul tuh menang. Iya lagi. Oh Allah, ganti penghuni noh.
Bisa ya? Bro, sukses narget betutu. Wapi lho. Yeah.